Candi Borobudur. Halo konco-konco, aku Lala si Polo. Aku asale saka Maluku. Karo aku sampeyan bakal ngebengi papan-papan sejarah ing Indonesia. Lampahan sepisan kita badhe diwiwiti saking Pulo Jawa. Kita arep ing ngendi? Candi Borobudur. Wah, akhirnya aku labuh ing Pulo Jawa. Sugeng rawuh Lala. Iki lho Candi Borobudur kanthi kamulyane. Wah, pantes wae yen candi iki diakoni minangka salah sijine saka 7 keajaiban donya ya Cengki. Pancen endah lan gede banget bangunane. Candi Borobudur minangka candi Buddha paling gede ing donya lho. Candi iki diibaratke kaya kembang teratai ing tengah-tengah kolam. Awakmu ngerti apa ora Lala? Penganut aliran Buddha apa sing ngadege candi iki? Mesti Buddha Mahayana. Amarga penganut iki mayoritas ing jaman iku. Saka wacanku, Candi Borobudur uga dibangun selaras karo Candi Pawon lan Candi Mendut. Leres banget, candi iki kira-kira dibangun wiwit taun 800 Masehi, tepate 700 nganti 830 Masehi, nalika puncak kejayaan Wangsa Sailendra ing Jawa Tengah. Pembangunan Candi Borobudur dikira-kira mbutuhke wektu luwih saka 75 nganti 100 taun. Lan sejatine rampung nalika jamane Prabu Samaratungga taun 820 Masehi. Nanging sayange jeblugan Gunung Geni iki ndadekake ibu kutha kerajaan pindah ing Jawa Timur. Lan ndadekake Borobudur ditinggal ngono wae ya Cengki. Leres Lala, Borobudur ndelik lan ditinggal nganti pirang-pirang abad. Kekubur ing sangisore lapisan lemah lan awu vulkanik sing banjur ditukuli wit-witan lan grumbulan. Saéngga Borobudur wektu iku pancen kaya gunung. Monumen iki ora rampung dilalekake liwat cariyos rakyat. Borobudur owah saking bukti jayane ing jaman kepungkur dadi mitos sing gegayutan karo sial, musibah lan kasangsaraan. Iya, sayang banget yo. Monumen sing banget apik ngene wis dilalekake lan ora digatekake. Banjur awakmu ngerti kepiye candi iki bisa ditemokake lan bali dadi megah kok saiki lah. Ing catatan sejarah, kabeh iki amarga Raffles, Gubernur Jenderal Inggris ing Indonesia. Dheweke nemokake Candi Borobudur lan miwiti pamugaran. Banjur pamugaran kae dilajengake nganti Indonesia mardika lan dilestarekake nganti saiki. Maca sejarahmu apik tenan Lala. Candi Borobudur sansaya dijaga lan kaurus nganti saiki ya. Mula Candi Borobudur ditetepake dening UNESCO minangka warisan budaya saking Indonesia. Kaya sing wis kasebut ing wiwitane kita sadurunge ngubengi Lala. Lala, sejatine candi iki uga nduweni fungsi kanggo agama Buddha lho. Amarga umat Buddha isih nindakake ibadah ing kene. Dadi papan iki dadi omah ibadah nganti saiki malahan. Oh, pantes wae yen mlebu candi iki kudu tumindak lan dandan sing bener yo Cengki. Iya bener banget. Candi iki minangka model alam semesta lan dibangun minangka papan suci kanggo ngluhurake Buddha lan uga minangka papan ziarah. Wah, keren tenan leluhure bangsa kita. Yen tak rasake luwih seneng ayo awake dhewe nerusake jalan-jalan kanggo ngubengi bangunan Lawang Sewu. Wah, ayo!